Mangga Ceklik bersama Bodro Noyo Laras. Yo. Ayo yo. Para desa halo Mas Supri ya. Mas Tri lek Wahyu kene yen lewat aku kelingan kupukai biyen tak goler kebak tulisan warno abang tondo ise sayang jenange gubuk asmoro biyen kae tanggo atur tresno napa bantal tanpa kroso abot-abote ketaman asmoro aku pokai nyimpen wadi wiwit biyen tumeka saiki rito waya wengi nganti gagat rino Bodro Noyo Laras menika Pak Dr. Andes Kristanto Eko Yono menika wonten ing Kecamatan Karandowo ngastanipun catatan sadruning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi karwo mergo leren ning kubuk asmara wasik Bodro Noyo Laras campur sanya Indonesia sajose ya paradisa sound system gandemarem masuk Mastri hei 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 mangga bu ewer ambyar yen lewat aku kelingan kubu kai biyen tak goleren nengen cakak kebat tulisan warano abang tondo ise sayang jenenge gubuk asmoro biyen kai tak go atur tresno tanpa bantal tanpa kloso abot-abote ke taman asmoro aku pokae nyepanawati awiwet biyen tumeka saiki kreatif aku pokae kebak atrito waya wengi nganti gagat rino kreatif tenan catatan sajroning ati adatan luntur saya merati aku kowe dadi karmo